Neng sinau songoten enten nikmat sing paling agung sing ora seimbang kalian nikmat-nikmat iki inggih menika nikmat Islam. Loh, Islam niku gampil kok. Gampil pripun? Jenengan apa nate nyuwun mbok nggih kula njeng dilairke ten desa Wates sing pake mbok iku wis do muslim. Kan ra iso milih niki. Nikulah perkawis sing kula jenengan sami adepi ingkang ngono tiga kalawa inggih menika takdir. Awak dhewe iso milih. Takdir dilahirke nanggon lingkungan Islam. Niki kadang ditakdirke ngeten iki awake dhewe ra syukur, malah entek sing gebreneng. As, urip ning wates ki ra penak ngopo-ngopo ra entuk. Padahal nggih entuk sak karepmu kono. Ning mergo ra umum kadang pekewo dhewe nek arep nindakke sing manut udele dhewe kudu metu keng lingkungan, nang lingkungan kono ra enek. Niki yang justru kula panjenengan sami kedah syukuri. Amargi kenging napa kok Islam niku nikmat sing paling agung renek imbangane kalih empedu kalih macam-macam niku wau. Kita kemutan napa ingkang pun ngendikaken dening Rasul salam, rok ngataini minal fajri khairu minat dunia wa ma fiha. Lah sing ning jerone donya niku kan termasuk ginjel kula panjenengan sami niku kan tenderujo donya niki. Niku ora imbang kalian rong rekaat fajar sak derenge sholat subuh. Niku nembe tambahane. Lah tentu kemawon subuhe ya luweh gedhe wong niki wajib. Sing wajib luweh gedhe. Ning ngoten niku mergo kita niki mboten ngrinci sing jenengane sholat subuh niku sholat masjid pundi mawon niku jumlahe paling sithik. Rekate paling sithik, ning sing teko ya paling sithik. Paling sithik. Napa mule sumudan ngeten iki. Mule arek subuh kok dadak nganggo gremes. Wah, kena di alasan udan entuk salat ning omah, kan ngoten. Jamaah rahimani wa iyyakum. Syaiton ingkang kecewa mboten dipun sembah kala wau panci damel kula panjenengan sami ditaati dalam perkawis-perkawis yang jane niku gede dianggap remeh temeh. Ngantos kala jengan saking pangandikanipun Rasul salam, sak sampunipun kita mentaati sak sanesipun perkawis-perkawis ingkang ageng kula wau, mimma tahaqquruna min na'malikum. Supados napa kita niki damel amalan-amalan kalau wau jane amalan gede dianggap remeh, ning malah justru perkara remeh dianggap gede. Mila dawuhipun Rasulullah salam, kon ngati-ati. Fa'ahdharu inni qad taraktu fikum. Mongko padha ngati-ati yo. Mongko sak temene aku wis ninggalake maring sira kabeh iku ma ini tasom tumbihi. Sing sinten tiyangipun teman-teman gelem nyekeli napa ingkang dipun warisaken dening Rasulullah kala wau, falan tadillu abada, mongko ora bakal keblasuk sak lawase. Rasulullah salam ngendikaken nggih menika kitaballahi, kitabipun Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'anul Karim, wa sunnati nabiyihi, lan cara gesangipun nabinipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika warisanipun Rasulullah salam. Gesangipun Rasulullah. Niki ingkang asring kita niki kelalen. Mergo kebiasaan dadi kelalen. Ngantos rikalanipun enten masalah persoalan beda anggenipun ngibadah dhateng Allah, niku Rasulullah salam niki kelalen ra disebut. Seolah-olah sing dinggo niku mung perkataan apa? Perkataan sing tertulis ten Al-Qur'an, ning praktekke Rasulullah salam ora tau ditileki. Jaman rumiyin ngenai kemutan tesih nom-noman niku sih cilik. Niku teng masjid niku enten kentongan karo beduk. Kentongan karo beduk niki mun dorput yo engkel-engkelan, adu dalil. Adu dalil saya Al-Qur'an apa ten hadis. Semanten ugi rikalanipun peringatan-peringatan kematian jenengan ngantos sak priki jenengan nonton teng media sosial niku wong doa du dalil antarane entuk tahlilan karo ra entuk tahlilan niku dadi rebutan dalil.
Ning janjanipun kula njenengan sami ora perlu ngantek engkol-engkolan ngoten niku wau. Awake dhewe nek kelingan tinggalane sunate Rasulullah sallam. Iki menika gesangipun Rasulullah sallam garek takok. Rasulullah sallam ku tau kepaten apa ora to? Nek urusan wong mati. Ngoten niku. Rasulullah ku tau kepaten apa ora? Tau nggih, tau. Meneng mesti kok terus sepakat tau. Lah kepaten niku jamane kayak jaman gurmbokne tok. Mboten. Kepaten bojone ya tahu, kepaten anake nggih tahu, ponakane nggih tahu, pake cilik tahu, mbahne tahu. Nah terus gerek tanglet. Nek wis gesange Rasulullah salam niki marake ra keblasuk, ra yo gerek niru to. Rasulullah biyen nek kepaten ki piye critane kan pun. Nah ngoten. Dadi Rasulullah ribut. Nah niku. Dadi Islam niki ternyata nikmat sing agung. Gawe kula jenengan sami penredo engkol dadi rasah engkol. Penere ribut dadi rasah ribut. Penere congkrah dadi rasah congkrah.